Video pembelajaran Basa Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepriye kabarmu cah? Muga tansah pinaringan sehat. Ayo padha sinau bebarengan basa Jawa. Saben dina awake dhewe micara marang liyan karo simbah, bapak ibu, kanca, adik lan liya-liyane. Kabeh mau migunakake unggah-ungguh basa. Mula saka iku, dina iki ayo sinau basa ngoko lan basa krama. Tujuan pembelajaran: menganalisis unsur kebahasaan dengan bahasa yang santun. Basa ngoko lan basa krama. Basa iku minangka sarana kanggo komunikasi. Mula, anggone nggunakake basa kudu trep, kudu mangerteni marang sapa sing diajak guneman. Mula, basa iku nduweni unggah-ungguh. Dene unggah-ungguhing basa iku sabenere akeh banget. Nanging sing lumrah digunakake ana papat, yaiku ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu, lan krama alus. Pangertene basa ngoko lan basa krama. Basa ngoko lugu. Basa ngoko lugu yaiku basa kang tetembunge ngoko kabeh ora ana kramane. Basa ngoko alus. Basa ngoko alus yaiku basa kang tetembunge ngoko kacampuran krama inggil. Basa krama lugu. Basa krama lugu yaiku basa kang tetembunge madya utawa ater-ater lan panambange krama. Basa krama alus. Basa kang tetembunge krama lan krama inggil. Panganggone basa ngoko lugu. Basa ngoko lugu digunakake menyang sapadha-padha kang wis kulina banget. Kayata kanca padha kanca sing raket lan sabarakan. Uga digunakake menyang sing kaprenah enom. Kayata mas marang adine. Uga digunakake tumrap bocah sing durung bisa guneman ganep. Kayata balita marang Mbak Ayune. Dadi bocah sing durung teteh anggone omong micarane bebas. Ora kudu nurut marang unggah-ungguh basa. Panganggone basa ngoko alus. Basa ngoko alus digunakake sedulur tuwa marang sedulur enom kang luwih dhuwur derajate. Kayata marang putrane Pakde nanging umurane luwih enom. Digunakake uga déning garwa marang sing kakung. Kayata ibu menyang bapak. Uga digunakake kanca marang kanca kang wus ngumur nanging akrab. Kayata kanca kerja. Panganggone basa krama lugu. Basa krama lugu digunakake kanggo kanca sing wis kulina, padha derajate lan ngajeni. Uga garwa marang sing kakung. Semono uga sedulur marang sedulure tuwa kang luwih cendhek derajate. Kayata marang putrane bulik nanging umurane luwih tuwa.
Panganggone basa krama alus. Basa krama alus kagunakake kanggo wong enom marang wong tuwa. Kayata anak marang wong tuwa. Kanggo batur marang bendarane. Murid marang gurune. Pegawai utawa karyawan marang pimpinane. Semono uga kanca karo kanca sing durung kulina. Tuladaning basa ngoko lan basa krama. Basa ngoko lugu. D. Sajake kok lagi ana masalah. Coba cerita nyang ibu. Sopo ngerti ibu bisa mbantu. Ing conto mau ana wicara antarane ibu marang putrane. Dadi sing digawe jelas basa ngoko lugu. Basa ngoko alus. Sawise nyadari mangkono, wiwit sesuk dheweke bakal nindakake apa kaya kang dingendikake ibune. Ukara mau nggunakake basa ngoko, nanging ana tembung ngendikan kang kagolong tembung krama inggil. Dadi ana ngokone nanging kacampuran dening tembung krama inggil. Jelas diarani basa ngoko alus. Basa krama lugu. Napa ndika saking dusun ngriki mawon to, Mas? Ing ukara mau ana tembung ndika kang kagolong tembung krama madya. Basa krama alus. Kula badhe matur dhateng ibu, bilih saestu sowan dhateng eyang, kula badhe tumut. Tetembungan ing ukara mau migunakake tembung krama kabeh lan pawongan sing diajak micara iku ibune. Dadi jelas ukara mau migunakake basa krama alus. Ukara-ukara nganggo basa ngoko iki owahana dadi basa krama utawa swalike. 1. Mireng kandhane Budi, Bu Ani ora banjur duka. 2. Panjenengane malah ngelem marang Budi amarga demen tetulung marang sapa wae. 3. Sanajan Pak Darso dudu guru kelase, dheweke gelem mbiyantu. 4. Bapak tindak datang Semarang nitih kreta tabuh gangsal enjing. 5. Ingkang ngagem rasukan bathik menika ibu kula. 6. Burini maringi yatra gangsal ewu kagem tumbas gendhis abrit. 7. Kala wingi Astuti ngaturi simbahipun kalawarti panyebar semangat. Saiki wayahe awakmu nggarap ing link kang ana slide iki. Sinambi mirengake tembang Asmarandana. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gegarane wong akrambi tutu pondo tutu rupa among ati pawit
kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel-angel langkung tan kena tinumbas arta